Informasi ana kowe sandang tunggal diantem ora iso ginamu dhewe. Ilap ayo. Siji kono wis loro. Sanggup ora, Bro? Ora sanggup. Menake jawabe ora sanggup. Oh, sanggup. Murid sedang tidak baik-baik saja. Monggo guru.
Jaluk sing digawe. Apa sing jaluk lah? Ayo Mas Dik.
Das kamu. Das. Das. Ini Pak Tardi. Ngapain senang? Aku balik kene. Aku balik kene. Kok jeneng? Wali, wali. Aku mau jadi Pak Tardi. Kok?